Ini kedatangan oh yo apa artis ngono yo. Bintang tamu kita yo Mas iki. Ki sing sitok rada pileken aja wong ngobatno. Kabeh iki ngejo ra sebene. Cek. Mel. Oke. Halo Mas. Ya. Ini ada Mbak Amel. Ya, Nandika. Beliau kan sering ikut Garangan Squad Original karena kemarin ada di job di Singapura. Jadi Iya, aku dari baru Singapura datang. Mas. Ini tadi turun dari pesawat. Oh alah iya. Pesawat radio. Kono kuwi helikopter kuning kono kae. Pesawat televisi. Mendarat neng Bandara Gading. Siap. Ki Mbak diaturi nyari Mel, sih. Mas Febri. Mungkin mau duet sama Mas Febri WS boleh ya? Boleh. Monggo, iya. Oh, Mas Febri duet sama Mbak Amel biar Dokter Inggar istirahat dulu. Ingar ya. Leren sih lah. Ingar. Dokter Inggar leren sih. Ki jane kesenian apa to, Cak? Ya kesenian apa? Mbak Sarintem lagunya sudah ya Mbak, Iki mau siap. Bisa untuk Mas Toto. Masya Allah. Semoga langgeng selama-lamanya. Jane sing nonton nama Dewi. Nggih Pak Dukung nggih, siap. Oke, Boleh. ini ada Mbak Amelia Nandika juga ada Mas Febri BS. Spesial malam hari ini hadir di tengah-tengah kita bersama Garangan Squad Original. Spesial untuk teman-teman dari Bolo Garangan Squad Original. Oke. Cek. Cik. Apa iki sakterane Garangan Squad. Aku isine Piye sayang? takdirku sing jawabke Piye terus? sliramu beto ati urung Sing tenang. beto lambe Yang bisa nyanyi ya. iya Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku parikasan grangge Sehati dengan lagunya. lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Rungake. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane Mas Boke yen gawe lara atiku. Garangan Squad. Garangan Squad Original. Ada Iya, Febri WS Teman. Amelia Nandika. Monggo. Hah? Iya. Oh, monggo. Aku nyanyi ya, monggo. Pak Dokter Inggar. Ingar. Iya. Goyang dong. Garangan Squad Original. Sogo, sogo elek. Keri. Sogo, sogo. Keri. Sogo, sogo. Keri.
original kembali. Mahwe. Amelia Nandika Samputri Sika. Sesak melebu sedeng oh. Iya. Waduh. Aja selak kadenmu Yeay. Arang kahananmu Damas pupus sang rasa Tresnaku Mana suara Sama Joy. Oh iki sarane takdir ise. Say. Mu beto ati beto lambe. Wes So. kanjeng dirasaku Namasu tangisku Bersike koe lunga saka uripku Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane mas yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atiku Sampun Nggih. nggih. Makasih. Mas Dokter Ringga, Terima terima kasih. kasih. Mas Febri. Oh, dokter Inggar capek. Iya. Mas Febri WS luar biasa. Dalam. Amelia Nandika juga terima kasih. Malam hari ini telah sambang hadir di acara Garangan Squad Original. Semoga kalian juga sukses selalu. Amin. Amin. Ya, ya. Oke.